بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ويستثنى لن تولري min domanil aryati saking nempoi aryah diwaleri niku dijabaaken, dijabaaken itu dikecualikan apa masailu piro-piro masalah fala domana mongko ora ono nempoi ku mawujud fiha ing dalem masail. Jadi onten pinten-pinten masalah, masalah ariyah nih maksudnya barang sing dipinjam no rusak tapi sing ilih ora wajib doman opo wae niku, niki berarti jenenge mustaf nayat minha iku setengah saking masail jildul udhiyati utawi kulite kurban al-mandhurati kang dinadari fala yudmanuhu mongko ora nempoi ing jildul udhiyah sapa al-mustair wong sing ngilih ida talifa nalikane rusak apa jildu fi yadih ing dalam tangane musta'ir wonten tiyang nazar korban kiambai nazar jong nak panen apa korban kemudian rahul dilu oh rasopo wes panen tenan jong berarti kan kudu nglaksanakaken apa nadare korban disembelih kulite disilih karo sapa jenenge ridho ya rusak nek tangane ridho ridho ngijoli mboten ridho ngijoli mboten mboten iki berarti pengecualian wa min halan iku setengah saking masail termasuk masalah yang dikecualikan al-musta'aru utawi perkara sing disilih lirohni krono digadekno muslim jong nyilih sepadane sahlan sepedane sahlan kanggo apa muslim kok nyilih sepedaku anu apa tak gadekno iki jenenge nyilih tapi krono digadekno tibae rusak sepeda iki di tangane murtahin idza talifa nalikane rusak apa musta'ar fi yadil murtahini ing dalam tangane wong sing tampa gedean fala dhamana mongko ora ana dhaman nempo iku wajib alaihi alal murtahin wala alal musta'iri lan ora ing atas si wong sing nyilih gak wajib nempo kabeh musta'ir ya ora wajib murtahine nggih mboten wajib wa min halan iku setengah sangking masail malawista'ara utawi ento nyilih alhalalu sapa wong sing halal nyilih saiten ing soet beburon artine halal niku mboten mboten ihram nyambut soet memuhrimin sange wong sing ihram fatalifa mongko rusak apa soet soed fiyadihi ing dalam tangani al-halal fala yadmanuhu mongko ora nempoi al-halal ing soed fil asohi ing dalam kol sing asoh sahlan nyambut kidange muslim waktu niku muslim pas ihram disambut gawa lho kok tibae terus rusak di tangan sahlan niki sahlan ora wajib nempoi tapi kalau walian ya apa
wong sing ihram sing pinjam soed dari orang yang mboten ihram. Wa amma aksuhu lan anapun utawi suwalike iki ista'arul halalu sayyidan min muhrimin wa huwa utai aksuhu iku malah ista'aro lamun nyilih sapa al muhrim wong sing ihram nyilih sayyidan ing soed beburon minal halali say wong sing halal muhrim nyambut soed minal halal tiba'i fatali fa moko rusak apa soed soede rusak tiba'i soede napa rusak fiyadihi ing dalem tangane al muhrim fa innahu fa inal muhrim iku yadmanuhu nambai muhrim ing soed bil jazai kelawan denda lillahi ta'ala. Ya padha karo ana wong muhrim nika, Jong. Mateni buburon, didenda, Jong. Lahu mithlun apa mboten gadah misil. Nak gadah misil mukhayyar baina ahadi salasati umurin. Nyembelih misile utawa organe piro terus tukokno to'am utawa apa poso. Wa bil qimati lan kelawan aji kertane lil halali krana napa iku alil halali maring ya bil jaza lillah nempo ini wa bil qimati lil halali maring wong sing halal berarti ya apa Jong wong sing ihram niki berarti ulie nempoi double sine wis ngene langsung mawon muslim pas tengah ihram nyilih kidange mujib iki mujib Jong nyilih apa Jib kidang asli lho bukan kidang opo nyilih kidange napa nek ora asli yo haram yo kidang asli Jong hayawan iki lho Jong maksudku ya wis ya wis sileh kalau muslim muslim pas ihram tibae rusak Jong mati. Niki muslim Jong kewajibane double. Satu harus bayar jaza atau katakan fida atau apa ya dam wis ah nek ngerti jaza wis. Itu duwe misil apa ora begitu kan? Nomor loro kedah bayar kimah teng wajib regane kidang pira dadi bayar. Berarti double. Mulane niki aneh Jong. Ana perkara siji tapi mufarra al aslan. Mulane terusé wabidzalik lan kelawan mengkono-mengkono domanuhu bil jaza wa bil qimah yan halu dadi udar luzubnil wardiyi apa cangkrimane yani bedheane Imam Ibnu al-Wardi biqaulihi kelawan dawuh Ibnu al-Wardi dawuh indi sualun hasanun mustadrafun far'un ala aslaini kota far'u'a qabidu syai'in birida malikihi wa yadmanul qimata wal mithlama'a. Indi iku tetap ing dalam sanding insun. Soalun utawi pertanyaan muhasanun kang bagus, mustadrofun kang diwilang-wilang bagus. Ana punya soal iki. Soal iki apa? Far'un ala aslaini qad tafarru'a. Utawi soal iku far'un iku pang kota faro'a kang temen-temen jadi ngepang opo far'un ala aslaini ingatasi asal loro. Rupane kobiduse in wong sing nompo swiji-wiji birido maliki kelawan rido ni wong sing miliki sya. Wayadman ulan nempo isopo kobid al-qimata ing aji kerto wal mithla lan sepadane syek ma'an halikabe. Ana punya soal. Soal niki sae. Wong ngajen soal iku nisul ilmi. Pas soal niku
saged juga dipun damel bukti tingkah aliman atau tidak alime wong sing takok. Wong niku ketahuan yo dari pertanyaane. Ngira mboten? Pertanyaane kok ora berbobot, iku berarti maknane nggih mboten alim. Pertanyaane berbobot, iku berarti tandane alim. Ana crito. Khairul hati. Ndi khairul hati yo? Ya. Wis teko pamutan. Ya, iki jeneng no crito ngeten. Bismillah. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan rahimahullahu taala ngajar teng Masjidil Haram. Terus hadir teng halaqah niku kathah para ulama. Biasa kan teng Masjidil Haram ini ana wong ngaji, Jom. Terus kadang-kadang wong sing pendatang artine wong haji, wong umroh, melu ngrungokno kan biasa. Jadi ana wong ngaji ya ngrungokno, melu istifadah gitu. Tiba-tiba wonten tiyang sing melu ngaos, terus tangklet. Sayyid Ahmad Zaini Dahlan langsung paham. Sopo iki wong alim iki. Gak kira nek gak alim iso gawe pertanyaan koyo ngeten. Jadi langsung ditakoki. Sopo jengene dari mana? Barang ditakoki sopo jengene tibake Rahmatullah. Kondi kok India. Nama Syekh Rahmatullah sudah masyhur di kalangan ulama Mekah. Tapi kan biasa kadang nama dugi bunti-bunti uang dereng semerap. Uangnya kaya apa kan? Tibake Syekh Rahmatullah Al-Hindi sing terkenal debat kali tiang-tiang kafir, kisis, kisis ngerti? Pendeta-pendeta niki, wah ngalah no macem-macem sampai induwe kitab jenenge Izharul Haq. Nah sampean kepengin roh debat ya. Kitabe jenenge apa? Izharul Haq. Ya hati orang ngaji nanti. Piye? Apa? Kene kalau nang ngarep ya nang ngure ketutupan kabeh soal adab kabeh karo kowe iku berarti mungguri kegere kene ya kene Habib memang kok ngarep Habib memang kok ngguri sungkan kabeh iku sing ngarep sampean kene jejer Kang Piyaki sing gak disungkan ya tiba Syekh Rahmatullah Al-Hindi jong iki wong alim langsung jong karo Sayyid Ahmad Zaini Dahlan diadakan istilah kaya takrim, haflah takrim kanggo mulyakno ngundang ulama-ulama Mekah nggih sampai akhirnya Syekh Rahmatullah ini mboten salah terus mendirikan madrasah ngantos sak mangke jadi madrasah Sholatiyah begitu. Kala jadi wong alim itu cung ketitik kok pertanyaan lha yo pamane kaya kowe ngeten iki ya terus takok terus pundi iki nek mboten sengaja terus wong lanang wedok sing golan batal lan wudu apa mboten iki sing krungu kan berarti iki gak tau ngaji Safinah iki sih bodho iki ngono terus ketitik dong nggih napa mboten mulane as-su'al hadza sampun negahaken tengene keadaane sisa sa'il paham ya. Kala lah niki jebake wonten pertanyaan yang luar biasa saya ini. Intine ono pang fara ono masalah saya niki. Tapi aneh ngepange tenggine aslen. Tenggine aslen farun satu. Mestine biasane kan ngepange teng aslun wahid. Ada kaidah pange ngene. Saiki ono kaidah, Cok. Nah al-misli niki yudman bil misli mutaqawwam yudmanu bi qimatihi. Ketika perkara satu rusak ditempoi mestine marratan wahidah. Tapi ki aneh. Ana perkara siji ngepang saking asal kali. Ala aneh niki dijawab atau disebutaken ngeten lho. Tapi mboten sori opo jadi bedhean. Ana wong nampa sesuatu dari malike dan malike ridho
Ya gak ngasap gak apa, malike rido wis. Ya. Tapi aneh wong niki kok wajib nempo iki mae lan misile. Kimae juga misile. Wong lagi nempoi satu dengan kimah dan misil itu sudah luar biasa. Mestinya kalau misli bimislihi faqat, kalau mutaqawwam bikimatihi faqat. Tapi orang ini wajib nempoi kalih, Jong. Kimae na'am, misile na'am. Apa iku? Ayo. Ya di, apa niki sini? Berarti gak ngruwono. Wow, lu tak terang no. Bur, apa bur? Siapa apa? Aja ngerembang tu aja. Wong apa? Wong sing ihram nyambut soe dari orang yang halal soe terus mati. Niki kan wajib nempoi kimae. Tenggiri tiang sing gadah. Ya, sing halal wau. Lan kiambe wajib bayar jaza. Nak lahu misli kan jadi tak nama misli. Wajud manul qimat wal misla maa. Dah aneh jong. Wong iki lo nompo kau malikir itu tapi kok wajib nempoi. Nempoi ini dek wajud manul qimat wal misla. Apa iku jawabane wadur. Nah mulane iki jine bedean jong. Yeah. Sering jong ulama fikih damel bedhekan iki. Eko ana bab Jumat, sapa iku jong ana man sallallahu wala nawa nawa wala sholat. Kan kaya ngoten iku jenenge napa? Bedhekan. Ning asbah wa nadzair ana bedhekan jong. Ada air beberapa ribu kolah dan tidak owah tapi najis. Ayo jawab ya di. Jadi iki bedhekane ulama-ulama fikih. Kerane eling apa? Satu kolah, dua kolah. Ana got cilik yo. Sak jeriae gak ana rong kolah, ana telek gedhe mandeg. Iya, muslim. Telek sak mandeg. Niki mabadahu walaupun mboten owah, Cong, najis kabeh. Walaupun ribuan kolah lah itu bedaannya wah itu saya kata jam jengene luhziat masalah-masalah yang memang dibuat cangkriman jadi luhzun wa min halan iku setengah sangking masail malau a'aro utaw yento nyilihno sob al imamu imam syai'an ing swici-wici mim baitul mal kang sing baitul mal saiki gak ono baitul mal. Imamul muslimin minjamkan sesuatu dari baitul mal liman maring wong lahu kang iku kedue man fihi ing dalem baitul mal hakun utawi hak tibae fatalifa mung rusak apa syek fi yadihi ing dalem tangane man fala yadmanuhu mongko ora nempoi sapa man ing syai'an liannahu kronastune man iku min jumlatil mustahiqina setengah saking jumlahe pira-pira wong sing ngahi. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten Imamul Muslimin tuh. Minjamno sesuatu, ya, minjamno napa? Sesuatu. Sesuatu dari Baitul Mal. Dipinjamno nang muslim. Lah muslim itu termasuk wong fakir, Cok. Lagi tiba rusak, muslim ora wajib doman jong. Mereka ni tiambae termasuk golongane wong sing mustahik tinggi ni baitul mal kalau wow. Wa mithluhu lan iku sepadane mengkono iki a'arul imam syai'an li ila akhirihi. Malawista'ara utawi ento nyilih sapa al faqihu wong sing alim fikih. Nyilih kitaban ing kitab mauqufan kang diwaqofaken alal muslimin ing ngatasé pira-pira Islam. Wonten tiyang alim fikih, Jong, nyambut kitab kitab waqofan. Ana kitab niku mauquf alal muslimin. Alaga tibae fatalifa mongko rusak apa kitab fi yadihi ing dalam tangane al-faqih. Fala yadmanuhu mongko ora nempoi sapa al-faqih ing kitab.
li'annahu krono setuhuni al-faqih iku min jumlatil mauqufi alaihim setengah sangking jumlahi wong sing diwakofi sapa ing atase al. Jadi gak wajib doman nggih. Faqih mboten wajib doman, mereka ini termasuk golongane mauquf alaih. Bon. Dhuwur wau kan diterangno jare madmuna 'alal musta'iri bi qimatiha yauma talafiha. Jadi aryah niku wajib ditempoi nak rusak kalih musta'ir, nempoi ning ngangge kimah yo. Aji kertane piro? Kimah waktu rusak, qauluhu bi qimatiha. Sawa'un iku padha kanat utawi yen to ana apa aryah, aryah bi ma'nal ain sing mu'arah. Mutakawamatan iku diaji kerto au mithliyatan atau bangsa mithli. Jadi mutlak ya, nempoine musta'ir ngagi napa niki? Qimah baik yang dipinjam mutakawam atau mboten. Alal mu'tamadi ing atase kol sing mu'tamad. Kama kaya perkara jazawaka mesti'akan. Sama Imam Yusuf al-Ardabili bihi kelawan mah atau kama jazama kaya uli mestekno bihi kelawan iki ditempoi kelawan kimah baik mutakawamah atau mithliya sapa Yusuf al-Ardabili fil anwari ing dalam kitab al-anwar waktu dahu lana terapi ing iki ditempoi kelawan kimah niki baik mutakawamah atau mithliya natrapi opo kalamul jumhuri kalami jumhuril ulama khilafan halin ulayani libni abi asrun fi qawlihi in dalam dawu ibni abi asrun dawuh yudmanul mithliyu bil mithli ditempoi opo perkara sing mithli kelawan sepadani wajaro lan lumaku alaihi ingatasi domanil mithliyi bil mithli Sapa As-Subgiyu Imam Subgi rahimahullahu taala. Wa ini tamadahu senajan tetanggenan ing iki kaule yani kaul bidoma dil misli bil misli sapa al-allamah al-khatib. Syekh Khatib Syirbini iki jeng engkang kagungan kitab al-iqtisar syarah mukhtasar Abi Syuja. Kitab niki mutadawal bainal fuqaha wal muta'allimin wal mudarrisin waqad qara'tu hadzal kitab biyen zaman enggalan nggih terus Syekh Khatib niki kagungan kitab syarah tambah jo dicetak pun niki pondok kula tumbasaken alhamdulillah mun mbon dugi niki teng Probolinggo insyaallah benjing kula pendet. Jadi tumbas kathah pondok jong ora iki tok, tapi sing teko lagi sebagian. Gara-gara sing gawa niki penuh, jadi kali kapale diseleno. Nyusul jadi. Insyaallah. Jadi syarah tambah jong karangane Syekh Khatib Asyir tak tumbasaken sing citaan Darul Minhad. Berarti nak mutolaah ben enak ente. Rong juta, dua juta lebih. Iya saestu masyaallah. Kowe jare ne butuh kitab iki wis karek mutolah sak warakmu wis. Nggih. Sesi bener to, nak kene ning omah paling ngira-ngira ndek kitab-kitab koyo ngono. Iya Dara, mumpung saestu. Wis 24 jam jam sinau tok. Tapi aja dikira turu sinau. Iku nggih, sekedar males As-Sirajul Munir, tafsir karangane Syekh Khatib Syirbini pisan. Syekh Khatib Syirbini gadah meneh fikih tiga sing kowe tok terkenal gitu. Syarah tambah al-iqna astugalipun ingin menikam muhnil muhtad syarah al-min syarah minhaj tafsir ini kalau tu bahasakan perpustakaan As-Sirajul Munir terus wah kata karangannya masya Allah luar biasa haithu kala sekiranya ngendika sahabat Syekh Khatib ing pengendikan wahadah wal jari dan wong iku piye jeng aku nak ngrasakno wong kadang kadang bingung ben biyen durung ana perpustakaan sambat kepengin anu nak basul masail kepengin anu rame barang tukokno jong didelok jengene to gak ana sing apa kran ngewet ndelok ya ora ana anten wong sing niku anten wong kadang gregetan ya gregetno ya
kadang kepingin kawin, kok nak baru kadang geletek bojo ditinggal main macul wae. Wis ngene kumpul. Dan apa gegere ra bakat, wis kaya ngoten njaluk kitab, njaluk kitab geletek. Tumpang no pari, tumpang no beras, melu ditaker. Kalang engke tadi kita sinau nih belengger gak usah tok opo-opo iki. Yo kran. Insyaallah. Haitsu qala sigirane ngendika sapa Syekh Khatib, ngendikane ngeten wa hadza huwal jari. Utawi iki domanul misli bil misli iku sing lumaku alal qawaidi ing atase pira-pira kaidah. Fa huwa mengko utawi hadzal qaul bidomanil misli bil misli iku al mu'tamadu qaulu sing mu'tamad iki jare Syekh Khatib Asy-Syirbini. Jadi kalau yang dipinjam iku misli, engko mbalekne ngangge misli. Lah nek tematan takrib kan mboten. Nak misli ngangge misli atau mutakawam tetap ngangge timah begitu. Dan jadi Syekh Khatib nak al misli mboten tapi ngangge misli. Dan ini kalau yang mutamat mergane nyocoki kaidah. Apa kaidahe? Al misli yudmanu bil. Misli itu kaidah masyhur mutakawam bi kimati. Tapi Syekh Bajuri ngendika waruddah lan ditolak apa iki qaul al qaul bidomanil misli bil misli bi anna fi tadminil misli tadmina ma naqasa minhu bil istimalil ma'duni fi kelawan setuhune iku ing dalem nempoaken misil sepadan tadmina ma nempoi perkara nempoaken perkara naqasa kang kurang apa ma minhu sanging al misliyi bil istimali sebab gunakan al ma'dzuni fi kang diidini fihi apa ing dalam al istimal illa ayyutabaru angyanto diwilang-wilang al mislu apa sepadan waktu talafi ing dalam waktu rusak. Jadi muskilae ngene lho Jo, kalau yang dipinjam al misliyu kemudian rusak harus diganti dengan misilnya, itu keeskalane berarti nanti wonten nggih sesuatu yang dipinjam yang rusak sebab istimal ma'dun fa tapi dikengken nempoi begitu nanti akhirnya paham bae ora sampean iki ngeten wis saiki ana perkara misri Jo dipinjam karo muslim hari ini. Wes, pas hari yang kelima rusak. Ini kalau ditempoi dengan misile, misile itu berarti mulai awal ditempoi itu kan misile. Nah, ini berarti onok perkoro, ya, onok perkoro rusak sebab istimal yang ma'dzun fa, tapi kengen nempoi, tapi kengen nempoi. Lah niki kan muskilah. Kecuali dijawab, yeah, misil ini yuk tabar waktu talaf, bukan waktu nambine, tapi waktu nopo, waktu talaf. Pada garu kimah kan waktu nopo, waktu talaf, bukan waktu nopo, kobet. Saleh ya, ana perkara misli, buat silih saulan, rusak, buat kawi biasa, mustakmal ma'dzun fa. Ini nak begawe kan mesti berkurang kan? Ya. Kok sampean pas rusak nempoi nganggo misile persis misil waktu sampean nampi umpamane begitu. Iki berarti otomatis sebagian yang kurang sebab istimal yang ma'dzun fa berarti kan buat tempoi juga kan? Nggih, paham kan? Misale ya, misli ini waktu ditompo regane 1000. Nenggonmu mbok gawe isa-isa kan berkurang. Tiap hari berkurang harganya. Terus saya tiba rusak setelah 1 bulan. Kok ente wajib nempoi misile persis ketika mbok tompo? Itu berarti kekurangan-kekurangan yang sebab istimal yang ma'dzun fa berarti diwajibno ditempoi. Lah padahal gak kan tengok edah aryah kalau ada kerusakan sebab istimal yang ma'dzun fa mboten wajib dipun tempoi. Ah mulane ana istisnae kecuali kalau dikatakan misliyu ditempoi dengan misil, tapi misil bukan waktu kobet, waktu talaf. Kalau waktu talaf kan wis berkurang sudo ya otomatis. Berarti sing kekurangan sebab istimal ma'dzun fa wis gak didelok.
Deloi saya waktu nopo ta talaf lah, kecuali begitu illa ayu tabarul mislu waktu talaf. Mana ni berarti kaul yang mengatakan yudmanul misli bil misli itu berarti jelas itu misile waktu nopo kok kobat. Jadi kalau pada waktu talaf ya pada akhirnya kalau sing kimah nggih. Qala wa qauluhu yauma talafiha ai waqtahu tegese ing dalam waktune talaf. Jadi fal muradu mongko utai perkara sing dikarepaken bil yaum iku al waktu-waktu. Wa qauluhu la bi qimatiha yauma qabdiha ai waqtahu tegese ing dalam waktune qabd aidan kelan maneh kaya tafsirane yauma talafiha. Wa illa lamun ora ditafsiri ai waktahu. Oh, mboten ngoten. Wa illa lamun ora nggih. Wa illa lamun ora napa iku jengene haan. Maula jong. Lamun ora ditempoi kelawan kimai yaumat talaf, awas. Lan lamun ora ditempoi kelawan kimatu hayaumat talafiha. Ora iku berarti ditempoi yaumat qob diha lazima mongko tetep apa tadbinu ma nempoi perkara nakoso kang kurang apa ma majibaken nempoi perkara ngoten kang kurang apa ma bil istimali sebab gunakaken al ma'duni fi kang diizini apa fihi ing dalam istimal wis katakan sepeda motor coba ya hati pinjam sepeda motor nak kang bek sampai piro jarene iaroi mukoyadah sampai setengah tahun. Ya, ditompo karo yahadi dipakai. Awal nompo sampai selesai 6 bulan, ini tentunya harganya enggak sama sudah. Tinggu tiap hari cong, no SMA, no SMP, gonjean ngalor ngidul, mumpung ibayake lagi loman ya. Oh tinggu terus, kurang nopo beten. Tiba terus akhirnya rusak cong. 6 bulan rusak. Tabrak no muslim. Rusak. Iki hati wajib nempoi. Nempoi ini ngangge kimah apa ngangge sepeda motor? Ngangge ki kimah. Kimah waktu nompo apa waktu rusak? Kimah waktu rusak. Ora waktu nompo, Jong. Nah, waktu nompo muskilah. Margane dengan dipakai-dipakai ini kan mesti berkurang kan? Kalau engkau wajib nempoi dengan kimah waktu qabd berarti hatta yang kurang sebab pemakaian berarti harus ditempoi. Padahal itu kaidah ibadah. Lah niku maksudipun wa illa lazima ila akhirih. Mohon paham nggih. Qala qauluhu wala bi aksal qiyami ai ab'adiha tegese luwe adoe pira-pira qiyam wa aksariha. Lan luwe agi-agi qiyam falaisat mongko ora ana ariyah iku kal husbi kaya perkara sing digasap. Fitaghlidi ing dalam oleh diberatakan bitadminil aksoklan majibakan nempoi sing luwih atkeh akeh kimah kelawan majibakan nempoi aksol kiam liwujudil idni anapa bedanya orang pada karo kasapan krono wujudi idin huna ing dalam kene panggonan bikhilafil ghusbi klan berbedanya al ghusb ngasap yani begini. Wau sepeda motor wajib ditempoi nganggo kimah. Kimah waktu rusak, bukan kimah yang paling tinggi mulai qabd sampai talaf. Benten kan oke enggak sabarang rusak. Ente wajib nempoi kimah, kimah yang paling dhuwur, mulai ente gasap sampai rusak harga yang paling mahal piro. Lah begitu. Tapi kalau ariyah mboten, tapi aliyah kimah yaumat talaf. Apa bedanya? Ya beda, Jong. Kalau gasapan iki ditaghlid kerenten enggak ada izin lain kalian Arya, wallahu a'lam.